warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Muhammadun Yusuf Al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina Aimin hadzana Zakaria an Firasin an Amirin an Masrukin an Aisyah radhiyallahu anha qala dawu sapa Dewi Aisyah akbalat madhep sapa Fatimah tu Dewi Fatimah tamsi halilumaku sapa Dewi Fatimah kana misyataha kaya-kaya teman sune lumaku ne Dewi Fatimah iku masyhur nabi lumakure Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawu sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Marhaba tetemu kajembaran bi ibnati kelawan anak wadon ingsun. Suma ajlasatuli glungguhake sapa Kanjeng Nabi ha ing Dewi Fatimah an yaminihi saking tengene Kanjeng Nabi. Au aji malihi utawa saking kiwane Kanjeng Nabi. Suma azarun nuli bisi sapa Kanjeng Nabi ilaiha marik Dewi Fatimah. Hati sad ing hadis babagat nuli nangis sapa Dewi Fatimah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun laha marik Dewi Fatimah lima krana apa tabkina nangis sapa sira. Suma asaron nuli bisi sapa Kanjeng Nabi ilaiha maring Dewi Fatimah hadisan ing hadis waduh hikat nuli guyu sapa Dewi Fatimah. Fakultu mongko ngucap sapa ingsun maraitu ora ningali sapa ingsun kaliyau mikoyo iki dino farohat ing bunga akroba kang luweh pareng min husnin saking susah. Fasal tu mongko takon sapa ingsun ha ing Dewi Fatimah apa saking perkara kala kang dawuh sapa Kanjeng Nabi. Fakulat mongko dawuh sapa Dewi Fatimah makuntu ora ana sapa ingsun iku li ufsiyah kok ngucarake sapa ingsun sira Rasulillah ing rahasiane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hatta kubido sehingga dad pundut sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fasal tu mongko takon sopo ingsun ha ing Dewi Fatimah. Fakolat mongko ngucap sopo Dewi Fatimah asarro bisi sopo Kanjeng Nabi ilaiya marik ingsun inna Jibrila ing teman setuhune Jibril iku kana ono sopo Jibril iku yu'aridu mento aki sopo Jibril ni ing ingsun Al-Qur'ana ing Qur'an kula sanatin ing dalam saben-saben tahun marotan kelawan saambalan. Wainahu lan teman setuhune Jibril iku arodo mento ake sopo Jibril ni ing ingsun al-ama ing dalam iki taun marota ini kelawan rong ambalan. Wala urolan oranyono sopo ing sedu ing arodo nil ama marota ini ilaha doro ake teko opo ajali ajal ingsun. Waina kila teman setuhune siro iku awalu ahli baiti kawitane ahli bait ingsun apane lahakon nyusuli bi kelawan ingsun. Fabaka itu mongko nangis sopo ingsun. Fakula mongko dawuh sopo Kanjeng Nabi amma tardaina ono to ora lilo sopo siro antakuni ing yento ono sopo siro iku sayyidatani say ahli jannati gustine piro piro wadoni ahli swargo au nisa ilmu minina utawa piro piro wadon mu'minin
Fadohik tu mongko guyu sapa ingsun lidzalika krana mengkono-mengkono faqala amma tardaina antakuni sayyidatani say ahlil jannah. Hattazani sapa Yahya ibnu Qaza'ata hattazani Ibrahimu ibnu Sa'din an nabihi an urwata an Aisyah radhiyallahu anha. Kala dawu sapa Dewi Aisyah da'a ngundang sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fatimah ta'ing Dewi Fatimah ibnatahu kang dadi putrine Kanjeng Nabi fi syakwahu ing dalem gerai Kanjeng Nabi allati kubido kang den pundut sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalem syakwahu fasaroh mongko bisi sapa Kanjeng Nabi ha ing Dewi Fatimah bisaiin kelawan suwi-suwi fabakat nuli nangis sapa Dewi Fatimah sumada'an nuli ngundang sopo Kanjeng Nabi ha ing Dewi Fatimah fasaroh mongko bisi sopo Kanjeng Nabi ha ing Dewi Fatimah fatuhikat nulingguyu sopo Dewi Fatimah kolat dawu sopo Dewi Aisyah fasal tu mongko takon sopo ingsun ha ing Dewi Fatimah anzalika saking mengkono-mengkono da'an Nabiyu Fatimah ta ibnatahu ilah fakolat mongko dawuh sapa Dewi Fatimah saro bisi ini ing ingsun sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam fa akhbaro mongko aweh werta sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun anahu ing teman sedulure Kanjeng Nabi iku yuk batu bakal den jabut ruhi bakal den jabut ruhi sapa Kanjeng Nabi fi wajahihi ing dalem gerai Kanjeng Nabi allazi tufiya kang sedo sapa Kanjeng Nabi fihi ing dalem wajahihi fabaka itu mongko nangis sapa ingsun sumasaro nuli bisi sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun fa akhbar mongko aweh werta sapa Kanjeng Nabi ni ing ingsun andi ing teman sedulure ingsun iku awalu ahli baitihi kawitane ahli baiti Kanjeng Nabi atba'uka anut sapa ingsun du ing Kanjeng Nabi fatahik tu mongko guyu sapa ingsun hadatsana sapa Muhammad bin Ar-Arata hadatsana Syubatu an Abi Bisrin an Sa'id bin Jubairin an Ibni Abbas qala dawu sapa Ibni Abbas kana ana sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu iku yutni markake sopo Sayyidina Umar Ibnu Abbas dan Ibnu Abbas fakola mongko adawuh lahu maring Sayyidina Umar sopo Abdurrahman Ibnu Aufin inalana teman setuhun iku kedui kita abnaan ono piro-piro anak bislahu kang madanti Ibnu Abbas fakola mongko dawuh sapa Sayyidina Umar innahu teman setuhune Ibnu Abbas iku min haitsu ta'lam saking sekirane ngawerwi sapa sira fasa'ala mongko takon sapa Umar Sayyidina Umar Ibnu Abbas dan Ibnu Abbas an hadzihil ayati saking ikilah ayat rupane iza ja'a nasrullahi wal fath fakola mongko dawuh sapa Ibnu Abbas ajalu Rasulillah utawi ajale Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku aklama merohake sapa Gusti Allahu ing Kanjeng Nabi iyahu ing ajal kola dawuh sapa Sayyidina Umar ma aklamu ora weruh sapa ingsun binha saking ayat ilama angin ing perkara tak lamu kang ngawruwi sapa sira hadatsana sapa bin aimin hadatsana Abdurrahman ibnu Sulaiman ibni Hadalah ibni Alfa ibni Al-Ghusaili hadatsana sapa Ikrimah tu ibni Abbas radhiyallahu anhu qala dawu sapa ibni Abbas kharaja miya sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi marodihi ing dalem gerai Kanjeng Nabi allazi mata kang sedo sapa Kanjeng Nabi fi ing dalem marod bimil hafatin kelawan kemul kemul kang den selendangake ing atase pundak loro kemul kang den selendangake ing atase pundak loro
kot asobagat teman-teman belepetake belepetake sopo kanjeng Nabi biisobatin kelawan belepet dasma agang kelawu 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 hatta jelasa sehingga lenggah sopo kanjeng Nabi alal mimbari ing atase mimbar fahamita nuli muji sopo kanjeng Nabi Allah ing Gusti Allah wa asnalan ngalem sopo kanjeng Nabi alaihi ing atase Gusti Allah tumpah kola nuli dewu sopo kanjeng Nabi amma ba'du fainan nasa mongko teman setuhuni merungso iku yak suruna akeh sopo nas weyakilulan gidik sopo al-ansoru biro-biro wakkan nulungi hatta yakunu sehingga ono sopo al-ansor finasi ing dalam menungso iku bimang silatil milhi kelawan ngenggon-nggoni uyah fito ami ing dalam panganan faman mongko utawi sabane wong iku waliyah nguasani sopo man mingkum saking siro kabeh syai'at ing suwiji-wiji yaduru kang melarati kang melarati sopo man fihi ing dalam syai' kauman ing kaum wayan fa'ulan aweh manfaat sopo man fihi ing dalam syai'an akhorina ing piro-piro wakang weneh faliyak bel mongko becik nerimo sopo man min muhsinihim saking wong gawi bagusih saking wong gawi bagusin nas waya tajawaz lan becik ngapura sapa man an musihim saking wong gawi alane nas wong gawi alane nas fakana mongko ana apa hatta jalasa alal mimbar iku akhir majlisin akhir majlis jalasa kang lenggah fihi ing dalam majlis sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam haddazani sopo Abdullah ibn Muhammadin haddazana Yahya ibn Adam haddazana Husaynun al-Jufiyu an Abi Musa al-Hasani an Abi Bakrata radiyallahu anhu akhroja ngeto'aki sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam zata yaumin ing dalam si jinedino al-Hasana ing Sayyid Hasan pasoida mongko munggah sapa kanjeng Nabi bihi kelawan Sayyid Hasan al-mimbari ing atase mimbar faqala mongko dawuh sapa kanjeng Nabi ibni utawi putu ingsun haza rupane ikilah Sayyid Hasan iku sayyidun gusti wala allah lan menawa gusti Allah iku ayus lihayanto rukunake rukunake sapa gusti Allah bihi kelawan haza baina fi'ataini ing dalam antarane pantan loro minal muslimina saking biro-biro muslim haddazana sopo Sulaiman ibn Harbin haddazana Hammad ibn Zaidin an Ayyubah an Humayt ibn Hilalin an Anas ibn Malikin radiyallahu anhu ana Nabiya sallallahu alaihi wasallam ikuna'ah aweh khobar mati sopo kanjeng Nabi Ja'farun ing Ja'far wa Zaidan qabla ayat jia ing dalam saat durungi yang tau teko apa khobaruhum khobari Ja'far wa Zaid wa aynahu hale utawi nitro lorone kanjeng Nabi iku tadrifan di mililuh apa aynahu haddazani sopa amrunu abbasin haddazana ibnu mahdiyin haddazana sufyanu an muhammad ibnil mungkadiri an jabirin radiyallahu anhu kala dawu sapa Jabir kala Nabi sallallahu alaihi wasallam halakum ana taiku kedhi sira kabeh min anmatin utawi pira-pira lemek lemek kultu ngucap sapa ingsun wa anna lan saking endi yakuno ana iku lana kedhi kita opal anmatu pira-pira lemek kala dawu sapa kanjeng Nabi amma eling-eling innahu teman setuhune kelakuan iku saya kunu bakal ono iku lakum kedui sira kabeh opal anmatu piro-piro lemek fa ana mongko utawi ingsun iku aku lungucap sapa ingsun laha maring mar'ah mar'ah yakni ngersake sapa Jabir imro'atahu ing bojone Jabir akhiri akhiri jingkrehno siro andi saking ingsun anma toki ing piro piro lemek siro fatakulu mongko ngucap sopo imro'atahu alam yakul onoto ora dawuh sopo Nabi sallallahu alaihi wasallam
innaha ing teman setuhune anmat klitu innaha ing teman setuhune kisah innaha ing teman setuhune kisah iku sata kuno bakal ono iku lakum kedui serokabe opal anmatu piro piro leme fada mongko tinggal sopo ing sunha ing mar'ah mongko tinggal sopo ing sunha ing mar'ah hadasani sopo Ahmad ibn Ishaq hadasana Ubaidullah ibn Musa hadasana Isra'ilu an Abi Ishaq an Amr ibn Maimunin an Abdillah ibn Mas'udin radiyallahu anhu kala dawu sopo Abdillah itolako budalan sopo Sa'ad ibn Mu'azin Mu'tamiron hale wong kang umroh kala dawu sopo Abdillah ibn Mas'ud panazela mongko leren sopo Sa'ad ibn Mu'azin ala Umayyah ta ing atase Umayyah ibni Khalafin rupane Abi Sufwan wa kana lan ana sapa Umayyah tu Umayyah iku iza italaqa ing dalem nalikane budalan sapa Umayyah ila Syami maring Syam famarra nuli lewat sapa Umayyah bil Madinati ing dalem Madinah nazala mongko leren sapa Umayyah ala Sa'ad ing atase Sa'ad ibnu Mu'adz fakola mongko ngucap sopa Umayyah tuli Sa'adin maring Sa'ad intadir nganti-nganti yosiro hatta iza inta sofa sehingga ing dalam nalikane dadi separuh opa anna haru raino wa gofala lan lali sopa anna sumenungso intolaktu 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 mongko budalan sopo ingsun fatuftu nuli tawaf sopo ingsun fabina yang mongko ing dalam suci waktu Sa'adun utawi Sa'ad iku yatufu tawaf sopo Sa'ad izan ing dalam arikalane yatufu Abu Jahlin tinemu sopo Abu Jahlin fakola mongko ngucap sopo Abu Jahlin man iku sopo hazal lazi utawi ikilah wong ya tufu kang tawaf sopo hazal lazi bil kabat yang dalam kabah fakola mongko ngucap sopo Sa'adun ana utawi engsun iku Sa'adun fakola mongko ngucap sopo Abu Jahlin tatufu ana to tawaf sopo siro bil kabat yang dalam kabah aminan hale wong kang setoso wakot awaitum halai teman-teman mungse akih sopo siro kabe Muhammad dan ing Muhammad wa ashabahulan piro-piro sahabati Muhammad fakola mongko ngucap sopo Sa'adun na'am yo fatalah haya mongko poropadu sopo Sa'ad lan Abu Jahl bainahuma ing dalam antarane Sa'ad lan Abu Jahl fakola mongko ngucap sopo Umayyah tu Umayyah li Sa'adin maring Sa'ad la tarfa ojo batrake siro sautaka ing suara siro ala Abil Hakam ing atase Abil Hakam fainahu mongko teman setuhune Abil Hakam iku sayyidu ahlil wadi gustine ikilah Makkah gustine ridha ya Allah sayyidu ahlil wadi gustine ahlu Makkah ahlu Makkah ahlu wadi gustine ahlul Makkah suma kolan nuli ucap sopa Sa'adun wallahi demi gusti Allah lain manata demi yakti lamun nyegah sopa sironi ing ingsun an atufa saking yento tawaf sopa ingsun bil baiti ing dalam baitullah la akto anna
Mongko yakti mekot teman sopo ingsun majaroka inggon dagang siro bisami ing dalam sam. Kola dawuh sopo Abdullah, Abdullah bin Mas'ud. Faja'ala mongko tumandang sopo Umayyatu iku yakulu, ngucap sopo Umayyah li sa'atin maring sa'at la tarfa' ojo batrake siro sautaka ing suara siro. Wajah alalan tumandang sopo Umayyah iku yumsiku ngeker sopo Umayyahu ing sa'atin. Fakwa tiba mongko bendu sopo sa'atun sa'at. Fakola nuli ngucap sopo sa'atun tak tinggalo siro na'ing kita angka saking siro. Fa ini krono teman seduhuni ingsun iku sami itu midangat sopo ingsun Muhammad dan sallallahu alaihi wasallam. Iyas umu halidawuh sopo kanjeng Nabi anahu ing teman seduhuni kanjeng Nabi iku kotiluka wongkang mateni ing siro. Kola ngucap sopo Umayyah iyaya ono to ing ingsun. Kola ngucap sopo saat na'abiyo. Kola ngucap sopo Umayyah wallahi demi Gusti Allah ma yakzibu ora goro sopo Muhammadun iza haddasa ing dalam nalikane cerita-cerita sopo Muhammad. Faroja'a nuli bali sopo Umayyah ila imro'atihi maring bujuni Umayyah. Fakola mongko ngucap sopo Umayyah amma ta'lamina onoto ora weruh sopo siro ma ing perkoro kola kang ngucap li maring ingsun sopo akhi sedulur ingsun al yasri biyu kang bungso yasrib. Kola ngucap sopo imro'atihi wa malan ing opo kola ngucap sopo akhi yasrib. Kola ngucap sopo Umayyah za'ama ngucap sopo akhi anahu ing teman setuhuni akhi iku sami'ah ngrungu sopo akhi Muhammad dan ing Muhammad yas umu halih dawuh sopo Muhammad anahu ing teman setuhuni Muhammad iku kotili wong kang mateni ing ingsun. Kolat ngucap sopo imro'atihi faullahi mongko demi Gusti Allah mayak zibu ora goro sopo Muhammadun. Kolat dawuh sopo Abdullah bin Mas'ud. Falamma kharaju mongko ing dalam semangsane metu sapa ahlu Makkah ila Badrin maring perang Badar. Waja ala teko sapa asorihu wong kang bengok-bengok. Sapa asorihu wong kang bengok-bengok. Kaulat mongko ngucap lahu maring Umayyah sapa imro'atuhu bojone Umayyah. Amma zakarta ana ta ora iling sapa sira ma ing perkara kala kang ngucap laka maring sira sapa akhuka alias ribiyu. Kala dawuh sapa Abdullah bin Mas'ud. Farada mongko ngarepake sapa Umayyah alaya khruja ing yen ta ora metu sapa Umayyah. Fakala mongko ngucap lahu maring Umayyah sapa Abu Jahlin. Inaka teman setuhuni siro iku min asrofil wadi saking mulia-muliani ahlu Makkah. Fasir mongko lumakuwa siro yauman ing dalam sedino au yaumaini utawa rong dino. Fasaro mongko lumaku sopo Umayyah ma'ahum sartane ahlu Makkah. Fakotala mongko matenihu ing Umayyah sopo Allahu Gusti Allah. Hadatsani sapa Abdurrahman ibn Syaibah hadatsana Abdurrahman ibn al-Mughirah an abihi an Musa ibn Ubadah an Salim ibn Abdillah an Abdillah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi raaitu ningali sapa ingsun annasa ing menungso mustami'ina hali pira-pira wong kang kumpul fi saidin ing dalem pelataran. Fakoma mongko jumenang sopa Abu Bakrin fanaza'a mongko nimbo sopa Abu Bakrin zanuban ing sak timbo au zanubaini utawa rong timbo. Wafi ba'di nas'ihilan iku ing dalam setengah nimbo ni Abu Bakrin do'fun utawi apes. Allahu ta'ikusti Allah iku yang firu muka-muka ngapura sopa kusti Allah lahu maring Abu Bakrin. Suma akhoza nuli ngalap hu ing azanub piro-piro timbo azanub sopa Umaru Sayyidina Umar. Fastahalan mongko
fasahalan mongko kebalik ai ingkolaben mongko kebalik opo azanuk biati ing dalem panyekele Sayyidina Umar gorban ing dadi sak timbo gedhi sak timbo gedhi falam aro mongko ora ningali sapa ingsun abekorian ing wong kang limpat ing dalem amali wong kang limpat ing dalem amali finasi ing dalem menungso yufri kang tandang gawi yufri kang tandang gawi sapa abekorian fariyahu kelawat kaya tandang gawi ne Sayyidina Umar hatta duroba sehingga masang sapa anasu menungso bi atonin kelawan gun jerume unta gun jerume unta waqala lan dawu sapa Hammamun an Abi Hurairah ta'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam faraza mongko nimbo sapa Abu Bakr zanupe ini kelawan rong timbo hatta zani sapa Abbas bin Walid an Narziyu hadasana mutamirun kola sami itu abi hadasana abu usmana kola umbi itu den ceritani sopa ingsun anna jibril ing tuman setuhuri jibril alaihi salam iku ata teko sopa jibril an nabiya ing kanjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa indahulan iku ing dalam sandingi kanjeng nabi ummu salamah ta utawi ummu salamah fajala mongko tumandang sopa kanjeng nabi iku ya hadisu cerita-cerita sopa kanjeng nabi ing wong lanang air rojulan indahu suma komanuli jumeneng sopa rojul fakola mongko dawu sopa nabi sallallahu alaihi wasallam li umi salamata maring umi salamah man iku sopa haza utawi ikilah wong aw kamakola utawa kaya oleh dawu sopa Abu Usman kola dawu sopa Abu Usman kola dawu sopa umi salamah haza utawi ikilah wong iku tihya tu tihya kola dawu sopa Ummu Salamata aibullah demi Gusti Allah ma hasib tu ora nyono sopa ingsun hu ing haza illa iyahu angin ing tihya hatta sami tu sehingga midanget sopa ingsun khutbatan Nabi illa ing khutbah kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam bihobari Jibril kelawat ceritane Jibril aw kama kola utawa kaya oleh dawuh sapa Abu Usman kola dawuh sapa Abi Abi ni fakultu mongko ngucap sapa ingsun li Abi Usman maring Abi Usman biman saking sapa sami tami takat sapa sira hadza ikilah hadis kola dawuh sapa Abu Usman min Usama tabri Zaidin babu kaulillah utawih kikubah mertila agih dawi Gusti Allah Ta'ala rupane ya'rifuna waruh sopa Allah zin hu ing kitab kama ya'rifuna kaya oleh waruh sopa Allah zin abna ahum ing piro-piro anai Allah zin wa inna farikon lan teman setuhune pantan minhum saking Allah zin ikulayak tumuna yakti ngumpetake sopo farikon al-haqqa ing perkara kang hak wahum hale utai farikon iku ya'lamuna ngawruwi sopo farikon hadasana sopo Abdullah ibn Yusuf akhbarona Malik ibn Anasin an-Nafi'in an-Abdillah ibn Umar radiyallahu anhumah adal Yahuda teman seduhure kaum Yahudi iku jauh teko sopo Yahud ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fazakaru mongkon utur sopo Yahud lahu maring kanjeng Nabi anna rojulan teman setuhune wong lanang minhum saking Yahud wa imro'atan lan wong wadon iku zana yazino sopo rojul mar'ah fakola mongko dawuh lahu maring Yahud sopo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma ing opo tajiduna nemu sopo siro kabeh fi Taurat ing dalam Taurat fi sya'dar rajmi ing dalam tingkai rajam fakalu mongko ngucap sopo Yahud nafduhu meleh-meleh lagi sopo kita hu ing hum ing zunah wa yujladuna lantin cilit sopo zunah fakola mongko dawu sopa Abdullah ibn Salamin kazab tumgoroh sopo siro kape
Inna fiha teman setuhuni iku ing dalam Taurat arojma ono rancap. Fa'atau mongko teko sopo Yahud bi Taurati kelawan gawa Taurat. Fanasyaru mongko gelar sopo Yahud ha ing Taurat. Fawadu'a mongko nyalahake sopo ahaduhum salah si jine Yahud yadahu ing tangani ahad ala ayat rojmi ing atasi ayat rancap. Fakura'a mongko moco sopo ahad ma ing perkara kublaha ing dalam sadurunge ayat rojmi wa malan perkara badaha ing dalam sawise ayat rojmi. Fakula mongko ucap lahu maring ahad sopa Abdullah ibn Salamin irfa ngangkato siro yadaka ing tangan siro. Farufa'a mongko ngangkat sopa ahad yadahu ing tangani ahad. Fa'izan mongko ing dalam arikalani rofa ayatahu fiha iku ing dalam Taurat ayat rojmi utawi ayat rancap. Fakulu mongko ngucap sopa Yahud sodako teman sopa Abdullah ya Muhammadu fiha iku ing dalam Taurat ayat rojmi utawi ayat rancap. Fa'amaru mongko perintah bima kelawan rojul mar'ah sopa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faruji mamnuli dan ranjam sopa rojul mar'ah. Kola dawu sopa Abdullah faru'aitu mongko ningali sopa ingsun arrojula ing wong lanang yajna haling rangkul sopa rojul alal mar'ati ngatas yong wadun yaki haling rekso sopa rojul haing mar'ah alhijarota ing watu. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.